Maha Welas. Pangetakan kula menika Purmela Setiawati absen 8. Nami kula Fadila Lina Bulan Asari nomor absen 7. Nami kula Pasaan Abdulia absen 16. Nami kula Ika Kiamati absen 24. Nami kula Dinismita absen 9. Nami kula Bula absen 1. Saya dina ana antarane kurang. Pawira sing kutangane asik. Malaikat biasane sregep ngiwangi Pak Lurah nanging dina kuwi mau Pak Wira ora teko. Lan gawe Pak Lurah bingung lan goleki. Banjur Pak Lurah nika marang bojone kok ini Pak Wira ning omahe. Banjur wis teko omahe Pak Wira, omahe tutupan. Bu Lurah takon Pak Wira wonten pundi, marang tanggane Pak Wira. Jarene tanggane Pak Wira meterne garwane wonten puskesmas amarga garwane sambat gumet. Banjur mundur lan ngandhani marang Pak Lurah yen garwane Pak Wira gedhe. Sorene Pak Lurah lan garwane ningali garwane Pak Wira wonten griya. Pak Lurah takon marang Pak Wira, garwane dia mergo apa Pak Wira garwane dia amarga sambat gumet. Yaiku pas Bu Lurah takon Bu Wira malah nangis. Banjur Bu Lurah takon marang Marti yaiku anake Pak Wira. Banjur Marti jawab yen ibune mikir arep bayar SPP karo duit ujian amarga ora ono duite. Nalika Bu Lurah arep bantu bayari duit ujiane Marti perkewo amarga keluargane kakean utang marang Bu Lurah. Bu Lurah ngomong, yen utang sing biyen ora usah dibayar lan Bu Lurah menehi Marti duit kanggo bayar SPP lan ujian. Banjur keluargane Pak Wira matur suwun marang keluargane Pak Lurah agar akeh. Bu Wira kandha nang anake lan bojone supaya panuwun marang Gusti. Syukur ingkang kepareng.